Loh, lho piye iki? Loh, kok TikTokku mati? Loh kok ora iso? Wifi-ne kok mati pun apa ya? Mesti paspornya diganti ki karo Mbak Dia. Wis janjan, iki Mbak Dia. Wah, karo Mbak Dia. Awas kowe ya neng konangan aku. Mbak, astagfirullah. Apa meneh Mbak Ida? Ki wifi-ne mati napa? Mesti paspornya mbok ganti to. Mbak tonggo ki rasa cetel-cetel ngono ki lho. Pelite ra karuan nembe nyambung sedilu tok kok iso paspornya diganti-ganti barang. Ya Allah, Mbak. Kowe lho nyambung wifi kowe ra tau bayar. Sono nek aku pelit. Iki lho buktine. Wifi-ne mati. Aku meh nonton TikTok ra iso. Mesti paspornya mbok ganti ra. Ya Allah, Mbak. Kae lho listrike mati. Wifi-ne yo melu mati. Mosok kayak ngono ora paham. Mosok, Mbak, kok listrike mati? Lah kok sik masa sego e. Lah ngateng ki segoku piye ngono. Kulino, teko-teko nesu-nesu. Ben, wifi-ne tak pateni kok, ben kapok.